Prajapati Dharmaputra Mringari Dananjaya Tumangke jeng Koko Prabu, jeng Koko Prabu Baladewa. Iya, Dimas. Telah paduka jeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Rene nggih kula yayi. Sarawuh paduka arinto ngaturaken pambagi palakrami mawantu kunjuk wonten ing sahandhap pepada paduka jeng Koko Prabu. Noninggi Yai Samiaji, Syekh Pambagi Ponokraminipun Yai Samiaji ingkang rumentak dateng Raka para Indrati sampun kula tampi asta kula kekalih. Kula kalungaken ing jangga kula pundi mestaka kula petheking pranaja rumesep ing sanubari. Mugi andadyasa bagya kayuhanan kula yayi. Mboten langkung Pudyastawani pun kakang ugi katuruh wonten ngarsa paduka Yai Samiaji yai. Waladalah. Yai. Dados gumiraning manah kula bi paduka Yai Samiaji. Pambagi dumateng kula tampi. Mugi-mugi andhasna teguh kayuhanan kula langing semantana. Yai. Saklan taklim kula kunjuk dumateng paduka Yai Samiaji. Nuwun inggih jeng Koko Prabu. Kula tampi asta kekalih. Kula pundi mustaka kula petheking pranaja. Mugi andayani kasantosan rah daging kula Koko Prabu. Kangku sarauku ora lewat asaku tampanono. Pun gak kangen ketemu si adik kuwi. Mbok aja nganggo ngelokke bule barang kuwi. Sing marangi nganggelke ning atiku enggak. Aku ki ora iki bule rasane atiku ki terus ora kepenak. Nang iki sing ngelokke kuwi Yayi Werkudara ya tak tampa Janaka nang kula Sadewa tak tampa kabeh gawe gumbrane rasaning penggalih ingsun. Ya sing kethu pangapuramu kanggo ngraketake sabat rupi wangunku ngandharake kaya mangkono kula dewa kakangku. Lah rak ngono. Ayo rek Dara. Bola bali si adik ora wis sumurup ta wis ngerti to. Yen to bule kuwi wadan. Kusik. Kok yo melu-melu ngelokke bule barang iki piye to jancane? Kula aja gegampang kandha bule karo Koko Prabu Baladewa ngono. Beliau celiteng kakangku yo taista ati. Semanten ugi Kengari Dananjaya ngaturaken sembah pinangka bekti. Mugia kunjuk sanda pepodo paduka jeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Dalang paduka Koko Prabu Balarama. Iki sing maksudi kowe, aku mau wis. Kula menika. Ayo to kepiye to aku wis maksudi kok kepiye to? Iya yayi kaipe wis tak tampa pangestune pun kakang wae tumrapa marang si adi yayi. Nuwun inggih sedika ngestaken dawuh sampun kula tampi. Punang kula ngaturaken sembah pabekti kunjuk dumateng Koko Prabu kekalih. Semanten ugi rayi paduka pun sadewa ngaturaken sungkem pangabekti wonten ngarsa paduka Koko Prabu kekalih.
sinten ingkang nampi kula nawu paduka rumiyin. Sak karepmu, aku wis kandha kok kepiye to jajan iki. Iya, Nyai kembar, wis sak tampa gawe bungah penggalipun Kakang Nyai. Sangeting pamundi kula Koko Prabu. Prabu. Wangsa sing andi Kanjeng Koko Prabu kekalihipun. Oh iya. Datosaken kagiyating raos manah kula. Jere kasunyatanipun paduka kekalih rawuh wonten ing amarta boten cecala langkung rumiyin. Lajeng menapa ta menggah wigatosipun keparenga paduka Koko Prabu kekalih paring pangandika dhateng Arinto tartamtu. Arinto bakang nglungaken jangga nilingaken karma hanampi sedaya pangandika paduka jeneng Koko Prabu. Yayi. Yayi Punta Dewa satriya tan kalepetan tetusan sitik wah. Ngaten. Kula menika kadang wardanipun Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Lah kok dipun ganti kamu kula niku mboten mangertos. Dateng jatining karsa Yayi Prabu Sri Bathara Kresna. Kresna. Iya, kula wae Prabu. Gyage Waloka, apa sejatine karsamu? Inggih. Yayi Prabu, Koko Prabu Mandura piye Yayi Prabu Puntadewa. Nggih. Mekaten raosipun tiyang ingkang ketaman Badra Irawan. Badra menika rembulan Irawan menika mendhung Yayi. Jeng Koko Prabu. Wonten menapa Yayi? Arinto dereng saged ngungkap menapa ingkang dados sabda pangandika paduka. Liripun kados pundi Koko Prabu? Rakanto ing Dwarawati wanci menika nembe nandhang kasungkawan kadidene rembulan ingkang kesaput ing mendhung Yayi. Jalaran menapa to ingkang dados mustikaning kasungkawan menika Yayi? Negari Dwarawati wanci menika nembe ketaman pagebluk Mayangkara kathah sakit sarta kathah pepejah bebasan. Sore loro esuk temekaning pati, esuk loro sore angemasi Yayi. Nanging rahayunipun Yayi Samyaji, kula sampun pikantuk wewenganing jagat, sampun pikantuk warsitaning jagat bilih. Negari Ndorowati ing Taman Dawuru menika badhe waluya temahing jati jati temah nirmala menawi kacondhokan kagungan pusaka paduka inggih menika Kiai Jamus Kalimasada pramila Yayi daya-daya sumengko pangawak bajra kula menika sowan wonten ing ngarsa paduka Yayi Samyaji mugi wonten suka linaning penggalih Yayi amaring akan ngampil pusaka paduka Kiai Jamus Kalimasada dateng Rakanto Ndorowati Yayi. Suawi sampun ngantos was-was ing penggalih Yayi. Lanun. Narapati Dharma Putra Myang Aidanan Daya kalangkunging tresnanira Petro nyuwun wonten dawuh pangandika sinuwun Raharja sowanira Petro. Awit berkah pangestu paduka sinuwun punta sowan kula wilujeng mboten wonten alangan setunggal menapa sungkem kula mugi konjuk. Yo wis tak tampa sungkem pangabektinira amuk pangestu ingsun wae kepatam panono Petro. Nggih, sanget pamundi kula cancang sak nginggiling weni murakapi dumateng anak rabi Petro. Petro, dun kulo. Lho. Kok kembari ucaping sun
nimbali kaping pindho ke mangsuli kaping pindho karepmu apa to Petruk? Paduka ingkang njalari kok sinuwun. Yen Petruk ditimbali pisan, nyauri pisan pun trep. Nek Petruk ditimbali ping pindho mau nyauri pisan kula mengke mutangke. Iya, Petruk. Hei, Petruk wong edan tanpa lolo. Panggil tuku ya. Nggih, wong waras. Nggih. Wong waras. Lah kok iso wong waras ngene to? Paduka dawuh pripun? Petruk wong edan panggil tuku tanpa lolo. Nggih, kula tampi wong waras. Eh. Iki bendaramu lho kok waras-waras gitu ngene? Nggih pun ngertos nek paduka niku ndara kula. Lah kula ki ya ora edan kok diedan-edanke. Wah, lah dalah. Lah dalah pripun? Heh. Lah dalah pripun? Iki Bang Zuli. Meneng. Nungkak raimu. Nungkak kok pilih rai mbok liyane. Bang ajar Petro. Nuwun wonten dawuh. Yen to ngulat marang pasuryaniro saja ana bab kang wigati kang kudu waturake kawan jeneng ingsun mula kang saka kuwi matur kanthi trewaca apa kang dadi darunaniro nggih waleh-waleh napa den sowan kula wonten ing amarta menika kula niki wong cilik dikengken ngoten mawon. Dadi kula niki sowan wonten ngersa paduka dipun kengken bapak. Bapak Semar. Nalika semanten niku rak bapak niku susah. Susahe bapak ditunggoni kula kang gare kalih Bagong. Bapak niku mung sarungan kalung nganduk, pilingane ditempleki kaya mambu ngopet. Lah kula takoni to, Pak kowe iki ngopo kok susah? Lah jebule ngeten sinuwun. Sowan kula mriki niku dikengken bapak wae sing gati bapak niku rak duwe unek-unek duwe nganggo sro cek-cek umurip. Ah mungkin nyang YouTube ora krungu. Dibacut ki. Nah. Lah bapak niku anggone bangun kayangan niku nganggo srana. Sranane kudu tinenggan jamus kalimasada. Lah niku mula kula dikengken bapak sowan paduka sinuwun Puntadewa badhe nyuwun ngampil jamus kalimasada den dingge bangun kayangan bapak dingge srana. Mula pengantiantine bapak niku seru sanget jamus kalimasada dipun paringaken bapak Semar ngaten den. Nuwun sewu Yai Sami Aji. Kula nggih. Mboten nyana babar pisan jebul sowanipun Petruk wonten ngarsa paduka menika nunggal sedya kalian pun kakang sami-sami kepengin ngampil pusaka paduka jamus kalimasada. Nanging rehne ingkang prapta wonten mriki menika Kresna langkung rumiyin pramila sumangga anginaken kawicaksanan bawa leksana miwah subasita. Sumangga swawi pusaka menika kaparingaken dhateng raka para ing Darawati kemawon nggih Yayi. Nuwun sewu sinuwun. Nuwun sewu. Niku kula mung pengin ngerti mawon. Kok paduka sinuwun Darawati badhe ngampil jamus kalimasada niku dinggih napa to? Mangerti ya Petruk. Rikalungguhan iki negara Darawati lagi ketaman dahuru. Mula warsitaning Jawata kuwi bakal waluya temeng jati jati temah nirmala kalamun negara Darawati kuwi ditumbali kanthi pusaka jamus kalimasada. Ngono Petruk? Tumbal? Iya. Kenapa? Nuwun sewu. Niki mung unek-unek kula lho. Sinuwun Sri Bathara Kresna menika rak kondange jagat niku titising Wisnu. Bener. Dewane kang andum kabagyan. Lah sakniki ratu-ratu cilik sing ratu titah sawantah nika dhe ora kenek pageblok kok. Negara Darawati sing ditunggoni ratu titising cukup.
Ngerti lah aku. Prabu Baladewa. Kon ngerti nek Prabu Baladewa apa kaya ngono e unde-unde. Malah nyelak iki jagat gelem malung maning jadalan. Kowe malah saur manuk ana ratu gustimu ki dalam kabeh. Kowe wanu-wanu sepet nyawang rai mbak tunggak ora minggat kowe. Ya ondam layu kowe. Yai Samyaji. Inggih. Nyuwun pangaksana paduka Yai, paripaksa wonten perkawis ingkang mekaten. Pramila Yai, serupa nyuwun kula sampun ngantos marwas kuatos. Semangga sawawi pusaka jamus kaliwasada suwun ngampil nggih Yai. Mangke purnaning kali badhe kula wangsulaken kondur wonten ngarsa paduka Yai Samyaji. Jeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun inggih. Lawe to kersa paduka rinto mboten badhe suwara. Monggo. Awet saking pangrimu Ibun Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun inggih Yai. Gumregel ing manah Prabu Puntadewa. Kawulungaken pustaka jamus kalimasada. Sinareng anampi wujuding pustaka jamus kedadak. Mak laleng tinggal pasewakan. Priyo ana ing patinku ora koyo papatan yen Prabu Kresna anggone rawuh mesti nganggo pamit nanging iki jelas ora iso digawe gampang papatan iki lagu melangan. Lagak lagu lagianipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna menika mboten kadidene sinuwuning dwaraka malah kepara sampun tinutup petruk lan paduka inggih saged gampil ngulungaken pusaka kula menika anggadhahi raos wasumeleng Koko Prabu. Koko Prabu mboten ateges kula menika ngatek-atek lekas paduka. Nanging menawi nitik solahipun Koko Prabu mboten kados padatan menika Koko Prabu. Nggih, leres Koko Prabu. Kadang-kadangku kabeh wae nuwun inggih kawula wonten dawuh. Apa kang mbok rasake sejatine padha kang pun kakang rasake. Lamun to mangerteni solah selagane Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Tuwuh rasa cubriya ing rasaku mula kang saka kowe. Yai Werkudara padine Yai Janaka. Jeneng sira sakloro ndak utus bujungen lakuning Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Yai menawi mekaten kula estaken Prabu Muntadewanata. Ati-ati Yai. Nyang aridanan jaya kalangkung ing tresnaniro.